Lah kok penak. Kembangku subur-subur iki. Didol payu larang ya alhamdulillah. Jan. Iki tapi kok garing. Jan. Kita cari terus ini kan dadine kok subur. Kondi. Ke warung, nyapa sampean iki? Iki lho ngocori kembang. Oh alah, musim sekarang tak kocor ya. Iya. Garing tae. Iya, tapi ya alhamdulillah tak cari terus dadine subur-subur ngono kuwi ya. Yo. Apik-apik kembang yo. Ya ngene iki, bedino tak kocor telaten aku Yo. Iki paling sing rodok garing iki. Aku njaluk ya yo. Jaluk kembang sing endi? Sing iki lho ketoke apik men iki. Iki. Heeh. Iku prapodo kae. Ya padha karo kae, tapi kan iki sik anakan cilik to. Lah iku tak pindah nang lemah nu paling cepet gede paling. Sampeyan jaluk iki. Heeh. Iya ya. Kalau liyane yo akeh lho. Ya wis lah ora apa-apa lah no. Lah arep sampeyan jaluk sing iki, engko pindahan ning pot sing gedhi. Jane iki yo apik apa njaluk loro. Jaluk loro. Heeh, tapi piye lek gowo? Ya sijine ya anake sampeyan iki to kon gawa. Kayak ngarep kono, Nduk. Wis iki lho. Iki kembang apa iki? Ya kuwi. Nah, Iku kudune ketelaten ngocor itu pindah ning lemah. nah sing siji kuwi engko sampeyan pangku. Keles lho, Mak. Ya kuwi dipangku ning dhuwur lho, diganu sampeyan kakahi ngono lho. Sampe ning lemah. Ora enek kandi. Bojoke parget. Leket ya wis bene diumbah to yuyu. Gemerah ya nyapo kae. Dul piye ta ton iki? Kok malah kembang diweweni kembang wong iki to. Beh, lah kok kembang sikas sing apik kaya ngono malah arti kaya niki. Beh, aku kurang ajar kok ton. Lumayan ki ratus. Iya. Lah kok penak mulai nancur angel-angel mindi ayu le soro-soro kok sembuh jaluk ikan. Lah kurang jaluk sitok lho, Pak. Le mindah iki soro iki to. Niki lek mindahi kok babone iki lho. Angel kaya embuh. Jaluk lho keh Dik. Sing iki, kayak sing iki. Sing endi? Sing iki ngene iki sesuk mana? Sesoke dene mana? Lah kok jaluk kembang iki kembang apik ira-ira lho larang ya juta-jutaan kok. Sesuk nek iki Mendak gur sitok lho, Pak. Pak. Cok yo. Ini. Pelit men lho. Ije ya kembang apik kayak wong kita tuntut. Asra kok wis kaleh. Aku kira penak lu ngomong Sesuk kayak sing apik, sesuk kayak sing iki apik iso ngepang-ngepang. Nek kuwi gak iso. Iso ngepang-ngepang gedene semono. Mulai. Sesuk kayak sing apik ya. Amit yo.